Gareng roko. Gayamu koyo ngono, lek di patung to nggih. Rasane iki lho. Pun karo Candi Sewu Roro Jonggrang pun dados. Pun dados nggih. Nah, aku ijazah dadi buta ora engko sing metu bodolan metu neh kowe. Niki diaturi nembang Satu lagu Mbak Lucy Brahman, monggo derek jenengan. Rene. Kurang ajar iki ning omahku dhewe kok kowe dulak-dulak pipiku. Isin aku didelok tangga-tanggaku iki. Iya, Aku jenenge resopan ra ngajari karo aku. Kok dulak-dulak bapak bareng. ora wambung pisan. Mbak, keprok kang ngene iki lho, keprok kang ngene iki. Aja. Niki ngaten Mbak Lucy. Sing rame nyune. Nggih. Niki nuwun sewu kula wasrin dari Bumdes Ma Kecamatan Kauman. Permintaan tembang Lintang Asmoro atau Tombo Kangen. Dari Bapak Pak Camat Kauman, Pak Tony Kristiawan. Terima kasih. Pak, rintangan sekolah niki musik ya, Pak, napa saged? Lho gamelane apa-apa iso. Lho, sing nembang ari iso apa ora? Lho, musik kok, Pak. Lho, nek kula saged to, Pak. Piye to? Lulusan Indonesia mencari berkat mosok ra iso. Bakat. Lagi. Iki saged Lintang Asmoro? Saged. Oke, Lintang Asmoro. Wah, iya Sing lanang jenengan to Mas TB? Nggih. Oke. Pun to. Monggo dipunaturaken Lintang Asmoro. Dados. Yo alami ya. Siang pantoro ratri mo eleng manis ati setiaku iso